Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Genepino saking sambe kala jinakena kanugrahan yuna awit peparing pun Gusti Kang Maha Kawasa mugi rementah ing kula lan panjenengan sedaya utaminipun ingkang hambangku gati wisma parigyan. Purwana buka hanyurasa udara kawedhar satemah babar nering jiwa kang kawaya meleng-melenggung dinaras ing gending-gending santin skala lirku maraning pramudita titah purwa ing kayun ulunan buka wiwaran kandha. Duh para pinisepuh, para sepuh ingkang ganggung mestuti dumateng pepoining kautaman ingkang dahat kinabekten. Para pangemban-pangembating praja satriya naratama negari mangka songsong agung miwah pandom pangayomaning para kawula dasih ingkang pantes sinudara sapa. Para ngalim para ulama ingkang rinten dalu bebasan tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblat ing panembah ingkang mahambak luring budi tan kantun katur dumateng para bapak saha para ibu sumrambah sanggya para tamu kakung putri ingkang dahat katedha lingga murdaning akrab. Amit pasang alimantabi alinepaning tulak sarek mugi dumawa ing tawang-tawang. Saulepat mugi diagung ing pangsama saking panjenengan sedaya sagung purtamu. Dene kula kuwantun sumelatur gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang ketemben sekeca wawan pangandika. Marada bawe saking paringipun ingkang wilanting patromatan Bapa Modi Ibu Suparti. Kula ingkang sinaraya dinen hambuka wiwaraning suka wenganing wicara miwadwaring kandha baparing karsa ing ngaripiniji Surya pilih lan dalah parnyanyi pepundhen kula Bapa Modi Sarimbit Ibu Suparti kepareng glata sakuran wali matur urus nedya netepi tata cara upacara widan tali dharma boyong bas kunduh mantoipun pisang pinarga temanten sekalian. Dene klai parigyan siang kalenggan semanggi keparang tinar buka sowaning temanten putri Minjaya saking Tepaswang kakani mancing Drasana paharigyan.